Tembang nganggur. Sinau sesanti piwulange Kanjeng Sunan Kalijaga. Rak wis do ngerti sejarahe to? Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi sawijining wali sing paling jawani. Piwulange adem, marake tentrem, kena kanggo tamba ati. Ana lagune ditembangi dhisik. Wejangan tembang. Wejangan. Ya. Nembang sik. Tamba ati iku lima warnane kaping pisan maca Quran slamaknane kaping pindho Jampe nak banget. lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono Ya. kaping papat watang ira ingkang luwih kaping lima zikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Wong urip kuwi sing digoleki mung tentreme ati. Mula kudu ditambani. Tambahane apa, Mbak? Iki kaya piwulenge Kanjeng Sunan Kalijaga. Sesanti. Parake nyang pikiran nanyep ta, Mbak? Anyep rasane tentrem. Wong urip kuwi anggere rasane tentrem ora ngongso. Welinge Mbah Sastra ngono kuwi. Hihi. Hai! Sesanti tembung-tembung endah anggitane Kanjeng Sunan Kalijaga sing nomor 1. Urip iku urup. Urip iku urup. Hidup itu adalah nyala. Tegese wong urip kuwi sing paling apik gawe pepadang kanggo saka padane. Dawuhe Kanjeng Nabi, saapik-apike jalma menungso kuwi sing ana manfaate kanggo tangga teparone, kanggo sanak sedulure, kanggo kiwa lanteng. Dirungake. Arep kowe sugih, kowe pinter, ning nek tangga dhewe ora ana gunane urip ning masyarakat, ora ana gunane. Tegese ora urip iku urup. Terus Kacau. Ora kacek ya. Ora kacek. Ayo. Iki sing nomor 1 mau. Urip iku Urup. sing nomor 2. Iki nomor 2 iki wis terkenal kata-katane. Pripun, Mbah? Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Piye karepe iki, Mbak? Karepe Ora mudeng. kae, Mbak. boten iki, Mbah. Wah, zaman saiki cah-cah saiki wis ora mudeng karo kata-katane. Suradira. Suraya apa, Mbak? Surawi wani utawa ing tembung iki ditembungke wong sing duwe kewanen dira. Sudira tegese watak angkara. Jayaningrat rumangsane wong duwe watak angkara kuwi jaya ing bumi. Ning lebur dening Pangastuti. Pangastuti iki tumindak sing becik. Dimanapun kejahatan pasti akan sirna oleh kebaikan. Wis mesti iki, Mas. Wiwel iki bahasa sastra. Iki kata-kata sing nomor Nomor loro. Sing nomor 3. Nomor 3. Sing nomor 3 iki ya wis rada terkenal kata-kata iki. Kabeh terkenal to, Pak? Wah, iya Kanjeng Sunan Kalijaga njawani. Ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake, sekti tanpa aji-aji, sugih tanpa bondo. Nek apa? Aja do maestro. Masa kok, Mbah? Tegese ngluruk tanpa bola. Kowe tekan ngendi wae nek ora duwe
Lah wis tenang, atimu kowe ning kono-kono tentrem ayo tentrem. Ibarat ya sugih sing tanpa bondo. Mergo akeh sedulure. Golek utangan gampang. Golek utangan. Penting. Unsur pertama mereka-mereka yang mau memberi utang itu adalah rasa kepercayaan. Gimana iki, Mbak? Nek kowe gawe sulaya tahu gawe apa ya ngapusi. Kowe ora dipercaya. Senadyan mung golek utangan kuwi kudu nyaur. Rekoso ora Angel ya, Mbak. aku kuwi lu ngalami. Mulo. KTP kok kuwi apal karo bank iki. Iki mula ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake, sekti tanpa aji. Mau werdine kowe golek trawuh sing sakake kabeh kuwi sedulurmu. Oh sing nomor 3. Sing nomor 4. Aja terus-terus. Kupinge Semangat apa? piwulange ngene sing nomor 4. Aja keminter ndak keblinger, aja cidra mundak cilaka. Dadi wong kuwi samadya wae. Kowe uripmu seneng yen aja seneng-seneng banget aja mbungai. Ning kosok Bali le, kowe sajroning kahanan nelongso susah. Ya ora perlu kok nganti patah hati. Ora perlu kok nganti bunuh diri. Mula samadya wae. Ulang sing nomor 4. Sing nomor 5. Ben padha karo tombo ati cacah 5. Iya. Piwulange akeh banget sing tak atur ki 5. Sing kari dhewe aja adigang, adigung, adiguna. Pripun ya, Mbak? Adigang kowe ngendel-endelake dumeh kowe kuwasa. Adigung dumeh kowe duwe pangkat. Adiguna dumeh kowe pinter, ora perlu di kesugihan, pangkat karo kepinteran ora perlu diumbukke. Nanti gua mati ya, Mbak. Ayo ora digawa mati. Iki welinge Mbah Sastra. Tombo ati iku 5 warane. Kaping pisan maca Quran lawanane. Kaping pindho surat nilakonono. Kaping telu kang soleh kumpulono. Kaping papat weteng ira ingkang luwe. Kaping 5 pikir wengi ingkang suwe. Sakabeh sapa bisa lakoni. Insyaallah Gusti Allah ijadah. Terima kasih. Subscribe nggih.